Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-faqih radhiyallahu ta'ala anhu hatasana Muhammad ibni Ahmad bin Hamdan hatasana al-Husain ibnu Ali at-Tusi hatasana Muhammad bin Syaukah hatasana Ya'qub bin Ibrahim an Nabi Ishaq an Muhammad bin Ibrahim atainya Nabi Salmah an Nabi Hurairah radhiyallahu taala anhu anin Nabi sanging Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawu Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam khamsun minal fitrati qassu syarib khamsun utawi limo iku minal fitrati saking kesucian, saking fitrah kan suci. Lima hal yang termasuk hal yang suci. Siji kosus syarib siji nyukur beringos, motong beringos. Beringosnya dicukur, aja didawakno. Wa taklimul adfar. Loro ngetok kuku wahal kul anat lan nyukur rambut kempung wulu kempung apa kepung alam biar nek kurung ku ya wulu kempung tau gak Jun? Tidak tahu. Nanti tanya Pak Haji ya. Dul? Nanti tanya Pak Haji, wulu kepung itu apa? Tanya Pak Haji Mustafirin saja, jangan tanya Pak Haji kalau lebih lewani. Wulu kepung itu wulu bawah, rambut bawah. Soalnya istilah Jawa ini sarung misalnya. Jawa itu yang sarung misalnya. Wulu kepung. Wanat full ibeti lan nyabut wulu kelek subhanallah kuasane pangeran ya brengos wulu kelek wulu kepung kumpamane tumbuh kaya rambut terus gondrong piye ra dicukur ya subhanallah. Ayo karena orang cina ngatan berengosnya dua wih subhanallah singkatnya dua wih. Bismillahirrahmanirrahim. Lima hal yang termasuk suci motong berengos, kumis terus motong kuku memotong rambut bawah dan mencabut bulu kelek was siwak, yang terakhir siwak was siwak lan siwak. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu ma as-siwaku ba'da ta'ami afdhalu min wasifatain. As-siwaku utawi siwakan ba'da ta'ami ing dalem sawise mangan iku afdhalu luwih utama min wasifatain saking budak wadon loro. Saking budak wadon loro artine siwakan iku ganjarane luwih gedhe timbang sedekah budak wadon loro. Padahal budak wadon kan larang. Bismillahirrahmanirrahim. Baru wiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala dawuh Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yazalu Jibrilu yusini bil jari la yazalu ora kingsir-kingsir sapa Jibrilu malaikat Jibril iku yusini khabar yazalu iku yusini wasiat Jibril ni ing ingsun Rasul sallallahu alaihi wasallam
Jibril senantiasa berwasiat kepadaku selalu dan selalu. Biljari wasiat biljari kelawan tonggo. Biljari kelawan tonggo. Hatta donantu sehingga nyono ingsun. Hatta yonantu sehingga nyono ingsun. Anahu sak temene kelakuan. Iku sayuri suhu. Iku sayuri suhu. Bakal maris. Bakal marisi sopo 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 jar hu ingman ngono ya sayuri suhu walaya zalulan ora kingsir kingsir Jibril alaihissalam iku yusini wasiat cinten malaikat Jibril dan Jibril juga senantiasa berwasiat bilma malik kelawan pira-pira budak hatta donantu sehingga hatta donantu hingga nyono ingsun anahu sak temene Jibril iku ya jalu ndadekake Jibril leit kihim maring merdekake mamalik maring merdekake mamalik budak waktan ing dalem suci wektu walaya zalulan ora kingsir kingsir malaikat Jibril iku yusini wasiat jinten Jibril bis siwaki kelawan siwak hatta donantu sehingga nyono ingsun hatta donantu sehingga nyono ingsun anahu sak temene kelakuan iku yadruduni gawe ompong utawa rontok yadruduni yadrudu gawe rontok mi ing ingsun yakni negesi ingsun Rasul sallallahu alaihi wasallam yudhibu lisata yudhibu buang alisata ing gusi Jibril juga senantiasa berwasiat untuk bersiwak seakan-akan aku menyangka bahwasanya tanpa siwak gigiku akan rontok walaya zalulan lan ora kingsir-kingsir iku yusini wasiat sinten Jibril ni ing ingsun bin nisai kelawan garwa wadon hatta donantu sehingga nyono ingsun anahu sak temene kelakuan iku yahrumu haram opo atolaku tolak wala yazalu lan ora kingsir-kingsir sopo Jibril iku yusini wasiat malaikat Jibril ni ing ingsun Rasul sallallahu alaihi wasallam bi sholatil laili wasiat bi sholatil laili kelawan sholat bengi hatta donantu hingga nyono ingsun anna khiyara ummati hatta donantu hingga nyono ingsun anna khiyara ummati ing sak temene pilihan-pilihane umatku ing sak temene pilihane umatku iku layanamuna ora turu sapa umati bilaili ing dalem wayah wayah wengi umat terpilihnya Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah mereka yang tidak tidur di malam hari kayak dirimu-dirimu subhanallah dulu korner mana ya subhanallah di jam 10 mbeli setengah rolas astagfirullahaladzim enten apa tan ora apa kang mau takon tuku rokok lha pripun sekarang atau nanti yo saiki kang tukono setengah rolas pingit bales subhanallah ya melek pingit terus ya dulu korner ini subhanallah ya subhanallah waruya anil amas an mujahid saking imam amas an mujahid saking mujahid kola Abto'a Jibril ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa atahu faqala ma basaka ya Jibril? Qala wa kaifa natikum wa antum la taqlimuna adfarakum wa la ta'khuduna min syawaribikum wa la tunaquna barajimakum wa la tastakuna. Suatu saat Jibril datang sowan kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi suaranya rada nyingkrih-nyingkrih.
Jadi mboten ya kaya sampean saiki nek nek sawang rodok nyingkre-nyingkre. Rodok ngado-ngado gawe esok suci rek. Oleh salaman. Ya padha Jibril, malaikat Jibril. Satu saat Jibril datang. Abto'a alon-alon. Abto'a alon-alon. Setan Jibril, malaikat Jibril, ala Nabi ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jibril sowan marang Kanjeng Nabi. Suma'ata nuli sowan Jibril hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mangko dawuh sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Weruh malaikat Jibril ngingkri-ngingkri Kanjeng Nabi tanglet. Ma utawi apa iku habasa nyegah ka ing sira ya Jibril luhe Jibril. Ma utawi apa iku habasa nyegah ka ing sira he ya Jibril luhe malaikat Jibril. Enten apa Jibril? Kala matur malaikat Jibril. Wa kaifa natikum wa antum la taklimuna atfarakum. Wa kaifalan hale kepriye? Wa kaifalan hale pripun? Nakti sowan ingsun kum ing panjenengan Rasul. Bagaimana aku akan sowan kepadamu ya Rasul? Wa antum lan hale utai panjenengan. Ikula taklimuna ora motong, ora ngetoi, ora motong sinten panjenengan atfarakum ing kuku ya apa? Suku ya? Atfarakum ing kuku suku le, suku nek jeneku kan suku. Wala ta'khuduna lan boten ngalap panjenengan. Artinya Nabi dan para sahabat, makanya jamaah. Wala ta'khuduna lan boten ngalap sinten panjenengan min syawaribikum saking beringos, saking kumis, saking beringos panjenengan. Wala tunakauna lan orang bersihake, lan orang bersihi panjenengan barojimakum. Burjumah itu salah-salah nih kilo pot ini, ruas-ruas. Barojimakum eng ros-rosan panjenengan, ros-rosan, lempitan-lempitan kan gun setan. Kayak makanya jenengan mandi bolot-bolot, mungkin bahasa Jawa ini bolot, lepitan-lepitan ini kulit ini, terus ngeandro apa ya, lepitan-lepitan ngeten lah, termasuk bulu kelek, termasuk gun selakahane sampean niku gun setan. Makanya pas satu soleh ngosai tenanan. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Nabi Muhammad. Lan orang bersihake panjenengan barojimakum ing ros-rosan. Wala tastakuna lan ora siwak, lan boten siwakan panjenengan. Summa qala nuli matur malaikat Jibril. Wa ma natanazzalu wa malan boten natanazzalu temurun ingsun, wa ma natanazzalu lan boten temurun ingsun illa bi amri rabbika, kecoba kelawan perintah pangeran panjenengan. Kula boten mandhap kecuali angsal perintah yang pangeran panjenengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Motong kuku, nyukur kumis, menyukur rambut bawah, dan bersiwak. Summa qala wa ma natanazzalu, dan itu adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa ruwiya dan riwayatake anin nabi saing Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala dawu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam haqqun ala kulli muslimin al-ghuslu yaumal jum'ah wassiwaku wattibu
Watin hakun, hakun wajib. Ai hadza utawi iki ku hakun wajib alal muslim ala kulli muslimin ing atase saben muslim. Apa sing wajib al huslu yaumal jumah adus yaumal jumati ing dalem dina Jumat. Ing dalem dina Jumat was siwaku lan siwak watib lan wangi-wangi watibu lan wangi-wangi wa an Hamid bin Abdurrahman qala man qassa adfarahu yaumal yaumal jumah akhrajallahu minhu da'a wa adkhala fihi syifa man utahi sapa wangi iku qassa motong sapa man adfarahu ing kukune man man utawi sapa wong iku qassa motong adfarahu ing kukune man yaumal jumati ing dalem dina Jumat akhraja mongko ngetokake sinten Allah Allah taala minhu saking man ngetokake adda'a ing penyakit wa atqalalan manjingake Allah fihi ing dalem man wa atqalalan manjingake mlebokake Allah fihi ing dalem man manjingake asyifa'a ing obat barang siapa dari Jumat motong kuku maka Allah akan mengeluarkan penyakit darinya dan memasukkan obat di kepadanya. Ngoten niku kedah kulino, kedah kulino. Isu-isu Jumat, maka Jumat delok kuku-kukune dikethoki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu sa'atamani Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam lama takhalal jannata Lailata asra bihi ila sama istaqbalahul khurul ain faqulna ya Muhammadu qul li ummatika hatta yastaku faqulla mastaku istadna hasanan subhanallah anna usatamni Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam lama takhala nalikani manjing sinten Rasul sallallahu alaihi wasallam wa alaihi al jannata ing dalem swarga lailata asrofi lailata ing dalem wengi asra kang lumakake Allah asra kang lumakake Allah bihi kelawan Rasul sallallahu alaihi wasallam ila samai maring langit. Sesungguhnya ketika Rasul memasuki surga di malam di mana beliau diisrakan oleh Allah Ta'ala ke langit, istakbala menyambut madep atau mapak nyegat ya Rasulullah. Istakbala nyegat hu ing Rasul sallallahu alaihi wasallam sapa al-hurul ain widodari bidadari kang belak-belak mripate. Fakulna nuli podo matur sinten hurul ain ya Muhammad tuduh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kul mugi dawuh panjenengan li ummatika dumateng umat panjenengan wahai Rasul Muhammad, katakanlah kepada umatmu hatta yastaku hingga podo siwakan sapa umat fakullamastaku mongko saben nalikane siwakan sapa umat fakullamastaku mongko saben podo siwakan sapa umat isdatna
istadne tambah sopo kita, tambah sopo kita, tambah apa nih? Hasanan, tambah ayune. Nek umate Rasul sallallahu alaihi wasallam seneng dosiwakan, ngopi jajarnya tambah-tambah wayu. Amin Allahumma. Amin. Berarti sing jarang siwakan ya mangke bidodarni rapada ayu. Tapi nek sering siwakan wayu. Waruya warwa Ibnu Syihab anin Nabi sayang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man qolama atfaru yaumal jumati kana lahu amanan minal minal judami. Judami itu itulah apa sih bingi hati silalai farro minal majudumi firoroka minal asad lepra. Larilah kamu dari orang penyakit lepra seperti halnya kamu lari dari macan. Bismillahirrahmanirrahim. Anahu qala dawu Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wonge iku qolama motong motong sapa man atfarahu ing kukune man ing kuku-kukune man yaumal jumati ing dalem dina Jumat kana ana iku lahu kana ana kok amanan tapi ya. Kana lahu amanan minal minal judami. Oh ya Allah Gusti, berarti kana ana apa apa kolamun ngono ya lah. Kana ana apa kolamun lahu kedue man iku amanan. Iku amanan dadi pengaman minal judami saking penyakit kusta lepra lepra karena mongko ono apa motong mau kolamun lahu kedwiman dadi iku amanan dadi pengaman minal judami saking penyakit waruhya fi baitil akhbar lan den riwayatake fi baitil akhbar yang dalam sebagian hadis anna nabiya saat temani Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul iku waqota waqota fi kulli arba'ina yauman halaqa al'anata wa fi kulli jumatin qassa al-atfara. Kanjeng Nabi iku waqota mesthekake wektu gawe wektu mesthekake wektu fi kulli arba'ina eng dalem saben-saben 40 dino eng dalem saben-saben 40 apane yauman dinone halako apa saben gawe halkul ana ya iso halakoe halako hale nyukur sinten Rasul sallallahu alaihi wasallam ala anata ing wulu kebung wa fi kulli jumatin lan ing dalem saben-saben Jumat koso nyukur sinten Rasul emotong sinten Rasul sallallahu alaihi wasallam al atfaro ing pinten-pinten kuku wa ani nabi lan sange Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala tibu afwahakum gawe wangi-wangi sira kabeh gawe wangi-wangi sira kabeh afwahakum ing tutuk sira kabeh ing mulut sira kabeh fa inna afwahakum mongko sak temene tutuk sira kabeh cangkem sira kabeh iku turukul qur'ani dalane qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Siwakan, sikatan, syukur-syukur kayak minyak wangi disemprot. Qala al-faqih rahimahullahu taala,
Asiwaku ala salah satu aujuhin. Asiwaku utawi siwak iku ala salah satu aujuhin. Ing atase papat piro-piro warna, piro-piro bentuk. Imma ayyurida bihi wajh Allah. Siji, imma ayyurida ana kala-kalane ngarepake sapa man. Imma ayyurida ana kalane ngarepake sapa man bihi kelawan siwak wajh Allahi ing ridhone Allah Ta'ala. Siwak itu ada kalanya tiga hal. Pertama, ada kalanya dia memang karena ridha Allah Ta'ala wa iqamati sunati lan netepi sunah, lan netepi sunah. Ji wa imma ayyurida bihi naf'a nafsihi lan loro wa imma ayyurida lan ono kalane ngarepake, ono kalane ngarepake sapa man bihi kelawan siwak naf'a nafsihi ing manfaati dewene man, manfaati awake man. Dua, ada kalanya dia bersiwak hanya untuk kesehatan dirinya. Saya nomor telu, wa imma ayurida bi wajhan nas, wa imma lan ana kalane ayurida ngarepake sapa man bi kelawan siwak wajhan nasi ing redone menungso. Fa in arada mongko lamun ngarepake sapa man bihi kelawan siwak wajhallahi ing ridhani Allah Ta'ala wa iqamati sunatilan netepi sunah lan jumenengi sunah fa huwa mongko utawi man iku makjurun den ganjar prihati bahwa mongkau tawiman iku makjurun diganjar wa kullu sholatin lan utawi saben-saben sholat iku ta'dilu bandingi apa sholat wa kullu sholatin lan utawi saben-saben sholat iku ta'dilu bandingi apa sholat sab'ina ing 70 iku sab'ina 70 kama kaya keterangan ja'a kang teko pema fil khabari ing dalam hadis bagaimana disebutkan sholat mbek siwak luweh saka 70 rakaat min sab'ina rakaatan la yastaku fiha halaman sebelumnya itu di tengah sab'ina kama ja'a fil khabar loro telu wa in arada biman satu ya dua wa in arada lan lamun ngarepake sapa man bihi kelawan siwak manfaata nafsihi ing manfaat awake dhewe manfaata nafsihi ing manfaat awake dhewe fala ajra mongko ora ana ganjaran lahu kedue man nek tujuannya hanya kesehatan ya tidak ada pahalanya tapi wa walan hale ta iman iku muhasabun diwilang-wilang bihi kelawan siwak ya balik ning awake dhewe meneh ora rugi wa walan hale ta iman iku muhasabun den hisab diwilang-wilang bihi kelawan siwak wa in arada bi riya lan lamun ngarepake bihi kelawan siwak arya ing pamer fa wa mongko utawi iman iku muhasabun den wilang-wilang bihi kelawan siwak asima tur dosa sapa man siwak kok pamer sing dipamer ya apane wa an tawus an ibni abbas radhiyallahu taala anhuma fi qoulihi taala ing dalem dewe Allah taala wa idza iwa edi patau edi biasa. Fa'atam maun wa idha btala Ibrahim Rabbu
Ya benar. Wa idza btala Ibrahim ma rabbuhu bi kalimatin fa tamahun. Qala inni ja'iluka, iku jime diganti. Punya saya kok jajiluka. Ja'iluka linnasi imama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza btala lanalikani uji. Wa idza btala lanalikani uji Ibrahima. Eng Nabi Ibrahim, sapa rabbuhu pangeran Nabi Ibrahim alaihi salam, ketika Allah menguji Nabi Ibrahim. Mendahulukan maf'ul atas fa'ilnya. Sering ini iki padhoe. Keh. Bi kalimatin kelawan pira-pira kalimat fa'tamma hunna. Fatama nuli nyempurnake Allah Ta'ala huna ing kalimat qala hale dawu Allah Ta'ala ini sak temen ingsun Allah Ta'ala iku jailuka dadosake ingsun Allah Ta'ala ka ing sira ya Ibrahim lin nasi kedue menungso ini sak temen ingsun iku jailuka dadosake ingsun Allah Ta'ala ka ing sira malaik Nabi Ibrahim lin nasi maring menungso imaman. Jadi pemimpin. Qala matur Ibnu Abbas. Ibnu Abbas bapak Ibrahim. Ibnu Abbas. Ibtalahu bitoharati khamsin. Ibtala nguji Allah Ta'ala hu ing Ibrahim alaihissalam bitoharati khamsin. Kelawan bersihake limo. Bitoharati khamsin kelawan bersihi limo. Firasi ing dalam sirah wa khamsin lan limo fil jasadi ing dalam awak ing dalam jasad fa amalati firasi fa qassus syarib fa amalati firasi dan adapun yang di kepala fa qassus syarib yaitu memotong kuku wal madmadah lan berkumur wal istinsyak lan nyesep banyu irung wasiwak lan siwak motong motong kumis syarib kumis berkumur terus nyesep banyu irung siwak lho kok papat fakos susyarib siji matmado berkumur istinsak nesep banyu irung was siwak lan siwak astagfirullahaladzim iki wafar rokor roksa astagfirullahaladzim wafar rokor roksa tak kira bisa titik wafar rokor roksa atau wafar kuroksa apa tapi enaknya wafar rokor wafar rokor lan jongkati lan nyisir bersisir roksa ing rambut rambutnya dirisi lima bener wafil jasadi lan ing dalem jasad taklimul adfar siji motong kuku wal khitan lan khitan wal wanatful ibti lan nyabuti bulu kelek wahalakul anat lan nyukur rambut misor wal istinja lan cewok lan wawi cewok bilmai kelawan banyu dan bersuci saking hajat bilmai kelawan banyu gak nggawa watu gak nggawa tisu tapi pakai air. Bismillahirrahmanirrahim babu fatril jumati bab utamane dino jumat dino jumat paling utama apa sampean ngerti deh. Yang lain adalah salawat. Salawat Nabi Muhammad. Wa alhamdulillah.